pengen duwe pacar tapi akune elek, piye solusine? Kita itu harus menerima ciptaan Tuhan. Walaupun kita jelek, ganteng, semua itu sama di mata Tuhan. Ngono kan jawaban sing pengen tok rungokne teko omonganku. Ya ra iso, Cuk, ya. Nek raimu elek ya, wis elek ra ndedet. Ora usah ngarep-ngarep ndek pacar. Solusine mek apa? Ganteng. Dadi nek kowe iki rumangsa elek, berarti ya kudu merawat diri. Ya. First impression kuwi penting. Dadi ya macak ganteng, resik, ya to, ndedet, berai. Arep metuki wong wedok sikatane ra tau. Cuk, eneng-eneng ya karepmu. Lek pengen lek sekirane elek, ya piye carane ben dadi ganteng? Skincare saiki sumbrukan ra karuan karek nari duite.